Kitab Juru Khotbah. Katerangan cekak bab Kitab Juru Khotbah. Kitab Juru Khotbah menika ngewarat gagasan-gagasanipun ahli pikir utawi filsuf ingkang lebet-lebet. Ahli pikir mau cerios bilih gesangipun menungso menika cekak tur kebak perkawis-perkawis ingkang cengkah setunggal kalian setunggalipun. Perkawis-perkawis ingkang boten adil, ingkang samar lan damel sembelah manah. Ringkes miturut Juru Khotbah wau, gesang ing donya menika boten wonten paedahipun. Tanpa gina, muspro, piyambakipun boten mangertos kersanipun Gusti Allah anggenipun nemtokaken ancas lan tanjaning gesangipun menungso. Ewas manten, Juru Khotbah wau mituturi supados menungso nyambut damel kalayan giat sarta ngraosaken kanikmatan peparingipun Allah ing sakatokipun salebetipun taksih gesang ing donya. Kata gagasan-gagasanipun Juru Khotbah ingkang semunipun negatif malah terkadang ngalitaken manah. Ewas manten, kitab menika kawrat ing kitab suci kangge nelakaken bilih kawontenanipun menungso dosa menika pancen cilaka apes lan klunta-lunta ngantos asring nuwuhaken kuatos lan gojag-gajeg. Kitab Juru Khotbah menika dados kanca panyilon tumraping tiyang pitados kagem nyumrepi kesangipun piyambak. Lan isi panglipur dene kitab suci ingkang ngandharake gesangipun Juru Khotbah wau inggih nyaroyosaken bilih wonten pangajeng-ajeng saking Allah piyambak. Panjenenganipun ingkang paring prasetyo bab kawijengan lan gesang langgeng ing donya lan ing akhirat. Dhateng sedaya tiyang ingkang pitados wonten panjenenganipun. Srana mekaten gesangipun menungso dosa boten kok tanpa gina utawi muspro nanging wonten ancas lan tanjanipun. Juru Khotbah setunggal, urip kuwi tanpa guna. Iki pangandikane Juru Khotbah, raja ing Yerusalem, putrane Daud. Tanpa guna, tanpa guna, mengkono pangandikane Juru Khotbah. Tanpa guna banget samubarang kabeh tanpa guna. Apa gunane menungso nanjakake uripe kanggo nyambut gawe ana ing donya? Turunan sing siji lunga, turunan sijine teko. Nanging bumi tetep wae ora owah-owah. Srengenge mlethek, srengenge surup, banjur enggal-enggal marani panggonane mlethek meneh. Angin midit saka kidul nuli minger, midit saka lor tansah mingar-minger bola-bali. Kali kabeh padha anjok ing segoro, ewadene segoro ora dadi kebak. Menyang ngendi parane ilining kali? Ya mrono salawase. Kabeh mau mboseni saking bangete nganti ora kena dikandhakake nganggo tembung. Mripat ora tau warek ndedeleng lan kuping ora warek-warek anggone ngrungokake. Kabeh sing biyen wis ana bakal ana maneh, lan apa sing biyen wis kelakon bakal kelakon meneh. Ora ana barang anyar ing bumi kene. Apa ana wong muni delengen iki barang anyar? Ora, sebab barang kuwi biyen ya wis ana suwe sadurunge kita lair. Ora ana wong sing kelingan lelakon-lelakon dek jaman kuno.
lan iya ora ana wong sing bakal ngerti apa sing bakal kelakon ing antarane dina iki lan sesuk. Buru kawicaksanan ora ana paedahe. Aku juru khotbah dadi raja ing Israel, kedhatonku ana ing Yerusalem. Atiku kenceng arep nliti lan nyinau samubarang sing kelakon ana ing donya. Kuwi nasib kita saka kersane Allah. Aku wis niteni sakake kelakon sing ana ing donya iki. Kabeh ketemune tanpa guna, ora beda karo mburu angin sing bengkong ora kena dilencengke, sing ora ana ora kena diitung. Aku kandha ing sajroning ati, aku iki wis dadi wong gedhe, luwih wicaksana tinimbang sapa wae sing tau dadi raja ing Yerusalem sadurunge aku. Aku ngerti tegese kawicaksanaan lan pangerten ing sejatine. Aku kudu bisa mbedakake kawruh lan kebodohan, kawicaksanaan lan tanpa budi. Dadi aku banjur rumangsa yen perkara mau uga ana beda karo mburu angin. Awit saya wicaksana, saya akeh perkara sing dikuwatirake, lan saya akeh kawruhe wong, saya akeh prihatine. Juru khotbah loro. Urip mukti kuwi ora ana paedahe. Ing batin aku muni mengkene, aku dak nyoba nyeneng-nyenengake ati. Urip mukti wibawa kuwi rasane kepiye? Nanging ketitik yen iya tanpa guna. Miturut panemuku, wong guyu kuwi keliru lan wong seneng apa gunane? Mergo saka kepengin oleh wicak kawicaksanan, aku nyoba gawe bungaing atiku krana ngombe anggur lan seneng-seneng. Gagasanku mestine mangkene iki carane wong nanjakake uripe sing mung sedhela ana ing donya iki. Aku banjur miwiti pegawean sing hebat. Aku yoso omah akeh lan gawe pakebonan anggur. Aku yoso petamanan lan kebon woh-wohan akeh sing metokake woh-wohan werna-werna. Aku gawe blumbang dak kanggo ngileni pakebonan mau. Aku tuku batur akeh lan akeh sing padha lair ana ing omahku. Raja kayaku luwih akeh katimbang karo duweke sapa wae sing tau manggon ing Yerusalem. Aku iya nglumpukake sloka lan emas sing gak tampa saka para raja ing negaraku. Aku duwe penyanyi akeh lanang lan wadon sing padha menyanyi nganggo nglejarake atiku. Kejaba kuwi aku bisa golek selir pira wae sing gak karepake. Aku dadi wong gedhe, ngungkuli sapa wae sing tau manggon ing Yerusalem sadurunge aku. Lan tak jurune kuwi mau kabeh aku ora tau lali karo kawicaksananku. Aku kena nglakoni apa wae sing gak karepake. Ora ana kesenengan sing tak cegah. Atiku mongkok ndeleng asile pegawean lan kangelanku. Bareng aku neliti sakae pegawean sing wis gak lakoni kanthi rekoso, katitik yen kuwi mau kabeh tanpa guna. Ora beda karo mburu angin. Jebul raja iya mung bisa nindakake apa sing tau ditindakake dening raja sadurunge. Aku banjur wiwit gatekake wong sing wicaksana, wong sembrono lan wong tanpa budi. Aku banjur weruh yen wicakson kawicaksanan kuwi luwih becik tinimbang kebodohan. Yo kaya pepadang anggone luwih becik ketimbang karo pepeteng. Wong wicaksana ngerti apa sing dikarepake.
nanging wong bodho ora ngerti. Nanging aku yo ngerti yen nasibe karo karone padha. Aku banjur rumangsa yen nasibku padha wae karo nasibe wong bodho. Yen mangkono apa paedahe aku yen kudis supaya dadi wong wicaksana. Ora ana paedahe setitik wae ora. Sebab wongo wicaksana, wongo gemblung, ora ana sing dielingi ing salawase. Karo-karone besok bakale kalalehake. Kabeh wong ngalami mati. Iya sing wicaksana utawa sing gemblung. Dadi tumraping aku urip kuwi ora ana paedahe. Sebab samubarang sing gak alami sakjroning urip mung gawe susahe atiku. Kabeh mau tanpa guna, padha karo mburu angin. Ora ana asiling pagaweanku utawa oleh-olehanku, kangelanku sing maedahi marang aku. Marga aku ngerti yen kuwi kabeh mesti dak tinggalake marang wong sak pungkurku. Bisa uga wong kuwi wicaksana, bisa uga wong kuwi gemblung, aku ora ngerti. Ewa semono, wong mau bakal duweni samubarang pametune kangelanku lan samubarang asiling kawicaksananku selawase aku urip ing donya kene. Dadi kabeh mau ora ana paedahe. Mula aku gelo ing ngatasé sakae kangelan sing wis dak lakoni sak jege uripku ing donya kene. Sebab aku sing kangelan nyambut gawe kanthi kawicaksanaan, kawruh lan keterampilan, nanging asile kudu dak tinggalake wong sing babar pisan ora tau nglakoni apa-apa. Mulane kuwi kabeh tanpa guna lan cilaka gedhe. Apa oleh-oleh menungso saka kangelane ing donya lan saka pangarahing atine. Dene uripe kebak kasusahan lan anggone nyambut gawe kebak karibetan. Malah yen bengi atine ora tentrem, kuwi kabeh rak tanpa guna. Gusti Allah sumbere sakae peparing becik. Sing dadi kabegjane wong ora ana kejaba menawa mangan lan ngombe sarta ngrasakake oleh-olehane kangelan. Nanging aku rumangsa yen kuwi pinangkane saka ing astane Allah. Sebab sapa sing mangan lan nikmati barang sing ora saka peparing Allah? Sebab Allah piyambak sing paring kawicaksanaan lan kawruh sarta kabungahan marang wong sing dikasihi. Nanging wong dosa dikesakake nyambut gawe ketiyel lumpukake lan nenandu barang-barang sing arep diparingake marang wong sing dikasihi Allah. Kuwi rak yo tanpa guna lan padha karo mburu angin. Juru khotbah 3. Samubarang kabeh kapesthekake dening Allah. Samubarang kabeh sing kelakon ing donya iki kelakone ing wektu sing katetepake dening Allah. Panjenengane sing netepake wektune wong nandur lan wektune wong bedol tanduran mau. Wektune wong mateni lan wektune wong marasake. Wektune wong ngrubuhake lan wektune wong bangun. Panjenengane sing netepake mangsane nandang susah lan mangsane bunga-bunga. Mangsane sesambat lan mangsane jejogetan. Mangsane bangun tresno lan mangsane pepisahan. Mangsane rerangkulan lan mangsane ngeculake rangkulan. Panjenengane netepake mangsane bulek lan mangsane kelangan. Mangsane nyelengi lan mangsane buang. Ana mangsane nyuwek lan mangsane ndondomi. Ana mangsane meneng lan
ono mangsane wangsulan. Panjenengane netepake mangsane tresnani lan mangsane nyangiti. Mangsane perang lan mangsane rukun. Wong sing nyambut gawe oleh hasil apa saka kangelane? Aku wis niteni momotan abot sing diparingake Allah marang kita. Panjenengane nitahake samubarang kang becik ing wektu sing ditetepake. Malah dunungake urip langgeng ing atine menungso. Nanging wong ora diparingi kawruh kanggo njajaki pakaryane Allah sak sampurnane. Dadi sing apik dhewe kanggo menungso kuwi yen bisa urip kanthi seneng lan gawe becik salawase isih urip. Kita kabeh kudu padha mangan lan ngombe sarta ngrasakake kanikmatane pametune oleh nyambut gawe. Kuwi kabeh ganjaran peparingane Allah. Aku ngerti yen apa sing ditindakake Allah kuwi langgeng salawase. Ora kena ditambahi lan ora kena dielongi. Moko anggone mengkono mau supaya padha wong wedya marang panjenengane. Apa sing saiki ana kuwi biyen wis ana lan apa sing besok bakal ana ing maune iya wis ana. Apa sing biyen ana dianakake meneh dening Allah mangkono sak teruse. Ora ana keadilan. Kejaba kuwi aku wis niteni yen ing donya kene panggonan sing mestine dadi papane keadilan malah ora ana keadilan. Osike atiku mengkene. Gusti Allah bakal ngadili wong mursyid lan wong ala tanpa mbedak-bedakake. Mergo saben perkara lan saben panggawe padha katemtokake mangsane. Manut panemuku, kita kabeh padha didadar dening Allah kanggo nelake yen satemene kita iki ora luwih becik tinimbang kewan. Dikapak-kapakno nasibe menungso ora beda karo nasibe kewan. Loro-lorone padha ngalami mati, sakaro-karone padha kaparingan urip. Menungso ora luwih unggul tinimbang kewan. Sebab samu barang kabeh kuwi tanpa guna. Sakarone bali dadi lebu. Sapa to sing weruh yen nyawane menungso munggah menyang swarga lan nyawane kewan medun menyang sangisore bumi? Miturut panemuku, sing apik dhewe kanggo menungso ya kuwi menawa wong mau kalawan bungah ngrasakake kanikmatan sing saka hasile pagaweyane. Liyane kuwi kita ora bisa apa-apa. Sebab sapa sing bisa aweh weruh apa sing bakal kelakon sakwise kita mati? Juru khotbah sekawan. Panyonyo lan drengki jalari kasusahan. Aku banjur niteni lelakon-lelakon sing ora adil ana ing donya. Wong sing katindes padha nangis, nanging ora ana sing nulungi. Ora ana sing nulung, mergo wong sing tindes padha duwe panguwasa. Mulane aku ngarani yen wong sing wis mati suwe kuwi luwih bejo tinimbang wong sing saiki isih urip. Nanging luwih bejo meneh tinimbang wong-wong mau kabeh. Wong sing durung tau dilairake. Mergo wong kuwi ora tau nyipati panyonyo sing kelakon ana ing donya iki. Aku iya niteni wong padha nyambut gawe abot kepengin oleh gawe mergo meri karo kancane. Nanging kuwi iya tanpa guna lan padha karo mburu angin. Ana sing muni mengkene, wong sing mung sedhakep wae kuwi bakal mati kaliren.
bisa uga mengkono. Nanging luwih becik duwe barang sithik kalawan ati tentrem ketimbang tangan loro kanggo mburu angin. Urip sing tanpa guna. Aku iya weruh perkara liyane meneh sing tanpa guna ing donya iki. Ana wong sing urip ijen, ora duwe anak lanang lan ora duwe sedulur lanang. Ewas ngono, wong mau nyambut gawe sak katoke. Durung marem karo kasugihane, wong kuwi nyambut gawe kanggo sapa? Lan apa paedahe gawe rekoso awake? Nyingkiri kepenake awake. Apa kuwi ora tanpa guna lan nyiksa awak? Becik wong loro bebarengan ketimbang ijen. Sebab wong loro sing bebarengan asile nyambut gawe luwih akeh. Yen salah siji tiba, sijine bisa nangekake. Nanging wong sing ijen yen tiba ora ana sing nulungi. Mengkono uga wong loro menawa bebarengan turu awake padha dadi anget. Nanging wong ijen bisane anget kepriye? Wong loro wani nglawan samasa dirudha peksa. Nanging wong ijen ora wani. Tali sing tambare telu ora gampang pedhot. Luwih becik nom-noman miskin sing wicaksana ketimbang karo raja tuwa sing gemblung sing ora kena dikandhani. Sebab nom-noman sing dikunjara dening raja mau sak metune saka kunjara banjur dadi raja. Aku mikir-mikir bab wong-wong sing padha urip ing dunya iki. Manut panemuku, wong akeh mau padha rujuk karo nom-noman sing pengin ngganteni raja tuwa kuwi tanpa wilangan cacahe kawulane. Nanging yen raja sing keri mau iya sedo, ora ana wong sing ngaturake panuwun marang lelabete. Kabeh kuwi tanpa guna lan padha wae karo mburu angin. Pangabekti marang Allah kalawan lamis ora ana paedahe. Sing ati-ati menawa kowe sowan ing padalemane Allah. Luwih becik ana ing kono nyedak karo krungokake ketimbang karo saos kurban kaya patrape wong gemblung sing ora bisa bedakake ala lan becik. Juru khotbah gangsal. Pikiran dhisik sadurunge kumecap lan aja kesusu janji apa-apa marang Gusti Allah. Panjenengane ana ing swarga, mongko kowe ana ing bumi. Mulane aja ngucapake tembung luwih saka mestine. Saya akeh perkara sing kok kuwatirake, saya gampang olehmu impen Allah. Ora beda karo kakehan omong marakake gawe kaluputan. Nah, dadi yen kowe ngaturake kaul marang Allah enggal-enggal luwarono. Sebab Gusti Allah ora rena karo wong tanpa pikiran. Luwih becik ora ngunjukake punagi ketimbang karo nglairake ujar mongko ora kok luari. Aja ngucapake tembung sing bisa dadi dadaan kowe tuwibo ing dosa. Supaya aja nganti kowe kepaksa matur ing ngarsane imam yen kowe kleru. Serono mangkono, kowe mung njalari paukumane Allah bae. Mula panjenengane bakal rusak pagaryane tanganmu. Sanajan kowe kerep ngimpi lan akeh panggawe tanpa guna sing kok lakoni sarta tembung muspro sing kok ucapake, nanging sak perkara sing perlu kowe wedya marang Allah. Kasugihan kuwi tanpa guna. Aja gumun menawa kowe weruh panguwasa nindes wong miskin lan rebut wewenange ana ing pengadilan. Saben pegawe kuwi diayomi dening sing bawahake lan loro-lorone diayomi dening panggedhe sing luwih dhuwur maneh pangkate.
Sanajan rojo pisan kuwi uripe gumantung saka asile panen. Sing sapa karem ing duit ora bakal marem karo anggone golek duit. Sing sapa karem bondo ora bakal ketutukan apa sing dadi pepinginane atine. Kuwi iya tanpa guna. Yen kasugihanmu tambah, iya tambah cacahe wong sing ngentekake. Kowe oleh hasil apa kejaba anggonmu disebut wong sugih. Wong bidik kuwi akeh setitik sing dipangan anggone turu kepenak. Nanging wong sugih ora bisa turu mergo barang darbee akeh lan akeh sing dikuwatirake. Ana perkara nyedihake sing dak sipati ing dunya kene. Ya kuwi wong sing numpuk bondo. Nanging nyebabake cilakane dhewe. Wong mau ngalami kapitunan nganti bandane entek usis. Temah ora ana kekarene sing diwarisake marang anak-anake. Kaya nalika wektu saka wetenge ibune. Ya mangkono anggone bakal lunga kalawan udo. Apa wae karo laire sarta ora oleh apa-apa saka kangelane sing bakal diwarisake. Kuwi ra ya tanpa guna lan gawe delaning ati. Dene anggone kita ninggal dunya iki ora nggawa apa-apa. Padha karo kita teko. Saka asile kangelan kita, kita ora bisa nggawa apa-apa. Kuwi ra ya padha karo mburu angin. Sakjeke urip kita padha ana sing ing pepeteng nanging nandang kasusahan. Ti atine kebak sumelang karo jengkel. Aku banjur duwe panemu mangkene. Sing becik kanggone menungso ya kuwi mangan lan ngombe serta nikmati asile kangelane sakjroning isih keparingan urip sing mung cedhak iki. Kuwi wis dadi padumane. Menawa Gusti Allah paring kasugihan lan bondo akeh sarta marengake kita ngrasakake kanikmatane peparing mau, kita wajib padha saos panuwun lan bunga dene bisa ngrasakake asile kangelan kita. Kuwi ganjaran peparinge Allah. Sarehne diparingi urip nampa kabegjan, wong mangkono mau ora perlu sumelang lan dawa bab dawa lan cendhaking umure. Juru khotbah 6. Aku niteni yen ing dunya kene akeh lelakon sing ora adil. Kayata ana wong sing kaparingan kasugihan lan kaurmatan nganti ora kekurangan apa sing dadi kasenengane atine. Ewadene Allah ora marengake wong kuwi nganggo barang darbee mau. Nanging wong liya sing nganggo. Kuwi ra tanpa guna lan gawe perih ing ati. Saupama ana wong sing duwe anak 100 lan kaparingan umur dawa banget, nanging yen wong mau ora ngrasakake kanikmatane urip lan nalika matine ora dikubur kanggo upacara. Aku ngarani bayi sing metu keluron luwih kepenak ketimbang wong mau. Sebab bayi sing lair keluron mau ilang sakjroning pepeteng banjur dilalekake. Bayi mau durung tau weruh padhanging rino lan durung ngerti urip kuwi apa. Nanging loro-lorone wis oleh pangason. Dadi luwih kepenak ketimbang karo wong sing ora tau ngrasakake kanikmataning urip mau sanajan dheweke umure nyandak 2000 taun. Bayi sing metu keluron lan wong tuwa mau wekasane papan sing diparani padha. Menungso anggone nyambut gawe kalawan rekoso rak mergo golek pangan. Mongko pepinginane mau ora ketulungan. Wong wicaksono apa luwih kepenak ketimbang wong gemblung. Lan apa gunane wong melarat ngerti maknane urip. Kuwi kabeh rak tanpa guna. Padha karo mburu angin. Luwih becik nikmati barang sing wis
didueni ketimbang nanti-nanti barang sing burung karuan ditompo. Samu barang sing kelakon kuwi wis lawas anggone katetepake. Lan kita ngerti yen ana gunane ora ana gunane padu karo wong sing luwih gedhe panguasane. Saya nemen anggonmu perkaran saya tanpa guna. Mongko mekasane kowe ora oleh apa-apa. Sopo sing ngerti apa sing becik dhewe kanggo menungso cak jeneng uripe sing cendak lan tanpa guna iki? Urip sing mung kaya ayang-ayangan liwat. Sopo sing weruh apa sing bakal kelakon sak pungkure? Juru khotbah pitu kawicaksanan sing sejati. Jeneng sing kesuwur becik kuwi ajine ngumpuli lemo wangi sing larang regane. Lan dino matine wong kuwi luwih becik ketimbang karo dino laire. Layat ing panggonane wong mati kuwi luwih becik ketimbang tekani pesta. Sebab wong urip rak salawase ngelingake awake dhewe yen besok bakal mati. Becik prihatin ketimbang gumuyu. Pancen raimu katon sedih, nanging budimu oleh pangerten. Wong tanpa budi kuwi sing dipikir mung bab kesenengan. Wong wicaksana sing dipikir bab ajale. Pilih ngrungokake pamlehe wong wicaksana ketimbang di alam dening wong tanpa budi. Guyune wong tanpa pikiran kuwi kaya kemrekete eri sing diobong, sing ora ana paedahe babar pisan. Wong wicaksana sing nindes pepadane dadi tanpa budi, nyogok ngrusak budine wong. Wekasane perkara luwih becik ketimbang karo wiwitane. Sabar sareh luwih becik ketimbang gumunggung. Aja cepak nepsu. Wong tanpa pikiran kuwi senenge ngendem nepsu. Aja muni kaanane jaman biyen luwih becik ketimbang karo saiki. Pangucap semangkono kuwi nelakake yen kuwi dudu wong pinter. Wong urip ing donya kudu wicaksana. Duweni kawicaksanan mono becike pondo kaya nampani warisan. Marga kawicaksanan kuwi aweh pangayoman, ora beda karo kasugihan. Kawicaksanan ngreksa uripe wong kuwi dhewe. Nitenono prakaryane Allah. Apa ana wong sing bisa nglencengake barang sing dititahake bengkong dening Allah? Ing mangsane ngalami kabegjan bungah utawa nandang karubidan, elingo yen kabegjan lan karubidan kuwi sak karone Allah kang nitahake. Kowe ora ngerti apa sing bakal kelakon ing tembi. Akeh perkara sing tak diteni sakjroning uripku sing tanpa guna iki. Kaya ta ana wong mursid sing mati dhisik, mongko ana wong ala sing lestari urip. Mulane aja kemursiten lan aja keminter, sebab senono mangkono kowe bakal gawe susahe awakmu dhewe. Aja kladuk durakamu lan aja kebangetan anggonmu tanpa budi. Sekarone njalari kowe mati sadurunge wektune. Mulane loro-lorone sing kirana cekake pangibadah marang Allah kuwi dalane kabujan. Kawicaksanan mono paedahe kanggo sing duwe luwih gedhe ketimbang karo panguwasa 10 sing merintah negara. Ing donya kene ora ana wong siji-siji sing mung gawe becik wae lan ora tau gawe dosa. Aja ngopeni omongane saben wong supaya aja nganti krungu menawa dipujiake Allah dening baturmu. Mongko kowe mesti rumangsa yen kowe dhewe arep nyatur Allah wong liya. Kabeh kuwi wis dak teliti kanthi wicaksana. Aku pancen kepengin banget dadi wong wicaksana. Nanging
durung tau kelakon. Sopo sing ngerti maknane urip? Tumraping kita kuwi perkara sing jero banget. Kejeron menawa arep dijajaki. Kawicaksanan sing sampurna ora ketemu ing antarane menungso. Aku mantep arep ngudi golek kawicaksanan lan wangsulan tumraping pitakon-pitakonan sing ana ing atiku. Semono uga kepengin ngerti apa sak temene piyolo lan apa sing diarani gemblung. Aku banjur nemu perkara sing paite ngluwi pati, ya kuwi wong wadon sira. Katresnan sing dilairake marang kowe kuwi jebule kala jilet utawa jaring. Lan lengan sing dienggo ngrangkul kowe kuwi jebule rante. Wong mursid diwocatake dening Allah, nanging wong dosa bakal kecandhak ing jarine wong wadon mau. Pituture juru khotbah mangke. Sakjurne ngenteni wangsulane perkara mau, aku saka sethithik nimbang-nimbang sakabehe supaya oleh kekentelaning rembug, nanging meksa ora oleh. Ing antaraning wong sewu aku mung nemu wong lanang siji sing pinunjul, nanging aku durung nemu wong wadon siji wae sing kaya mengkono. Nanging perkara siji iki sing dak temu ya kuwi mengkene, menungso katitahake jujur lan lugu, nanging menungso dhewe gawe pokal pirang-pirang. Juru khotbah 8. Mung wong wicaksana ngerti maknaning perkara sing satemene. Kawicaksanan jalari ulate sing peteng dadi sumeh. Wong wicaksana ngestokake dawuhe Sang Prabu. Ngestokno dawuhe Sang Prabu mergo kowe wis sumpah ing ngarsane Allah. Aja kesusu nglairake punagi ana ing ngarsane Allah. Sang Prabu bisa nindakake apa wae sak karsane. Mulane aja cedak-cedak karo panjenengane. Ngeduha saka panggonane sing mbebayani mau. Sang Prabu tumindak nganggo panguwasa lan ora ana wong sing pepenang bantah. Yen kowe ngestokake dawuhe, kowe bakal slamet. Lan wong wicaksana ngerti wektune lan carane tumindak mangkono. Samubarang kabeh kuwi ana mangsane lan ana carane sing cocok. Nanging kita kerep ora ngerti. Kita ora ngerti apa sing bakal kelakon lan ora ana wong siji-sijia sing bisa aweh weruh marang kita. Ora ana wong sing bisa nyegah tekane pati utawa nganyang dinane ajale. Kita ora bisa lolos saka perkara mau sanajan srana patrap julit. Wong duraka lan wong mursid bareng aku ngrasak-ngrasakake sakae lelakon ing donya iki. Aku banjur niteni yen ing donya kene ana wong sawetara sing duwe panguwasa lan sawetara maneh sing nandang sangsara. Mergo panindese wong sing duwe panguwasa mau, aku weruh ana wong ala sing dipendhem lan ngaso ana ing kubure. Nanging wong mursid padha ditundung saka panggonan suci lan dilalekake dening wong-wong ing kutane. Apa sing mangkono kuwi ora tanpa guna? Sarene piyolo ora enggal diukum, akeh wong sing banjur kepengin nindakake piyolo. Sanajan gawe piyolo kaping 100, wong ala mau isih lestari urip. Ewa semono aku duwe keyakinan mengkene. Sapa wong sing ngabekti marang Allah kalawan wedi asih mesti padha nemu slamet. Nanging wong duraka bakal ora nemu keselamatan. Uripe ora dawa, mung kaya ayang-ayangan liwat margo ora ngestokake dawuhe Allah. Jebul keyakinanku mau ora cocok. Delengen apa sing kelakon ana ing donya. Kerep wae wong mursid ngalami rekoso
lan wong duraka malah tampa ganjaran sing mestine kanggo wong mursid. Apa kuwi ora tanpa guna? Mulane aku saiki yakin yen menungso kudu ngepenakake uripe serono mangan lan ngombe, sebab mung kuwi sing kena dirasakake minangka pak olehe nyambut gawe sajroning urip sing dadi paparinge Allah marang wong mau ana ing donya. Nalika aku kepengin ngerti kawicaksanaan lan nyawang lakon sing ana ing donya kene, aku ngrumangsani. Sanajan dak lakoni melek rino lan mengi, aku ora bakal ngerti pakaryane Allah ana ing donya kene. Kaya apa wae oleh mumangsu marsudi, kowe ora bakal mudeng. Wong wicaksana bisa uga muni bisa, nanging nyatane ora bisa. Juru khotbah songo. Wong kabeh kuwi jebul padha wae. Kabeh mau dak rasa-rasake sajroning ati kalawan ngetok kekuatanku. Aku banjur ngerti yen Gusti Allah nguningani tumindake wong wicaksana. Tekan carane anggone tresnani lan anggone nyengiti pisan. Ora ana wong sing ngerti apa sing bakal kelakon. Nasib sing dialami wong becik lan wong ala, wong sing ngibadah lan sing ora ngibadah, wong sing nyaosake korban lan sing ora nyaosake korban, nyatane padha wae. Wong becik ora ngalami luwih becik ketimbang karo wong dosa. Wong sing wani sumpah karo sing ora, kabeh ngalami nasib padha. Kaya mengkono kahanane donya iki, lan kuwi ora bener. Sajeke urip ing donya, wong-wong mau atine kebak piyolo lan nglalekake bodhone. Wekasane padha mati. Nanging saben wong mau padha duwe pengarep-arep. Asu sing urip nasibe luwih becik ketimbang karo singa sing mati. Wong urip ngerti yen bakale mati. Nanging wong mati wis ora ngerti apa-apa. Iya wis ora oleh panduan maneh. Sebab wis ora katut kepetung. Katresnane lan sengite padha dene drengkine iya wis padha lebur kabeh. Lan wis ora melu-melu ing urusane wong sing isih urip. Mulane terusno anggurmu mangan kalawan bunga, ngombe yo anggur kalawan senenge ati. Mangkono sing dadi keparenge Allah. Padha bungao lan seneng-senengo. Uripo mukti karo bojo kekasihmu. Sajroning kowe diparingi urip sing tanpa guna iki dening Allah, nikmatono dino-dino sing tanpa guna mau, sebab kowe dipikolahi kangelanmu ana ing donya kene. Sake pagaweanmu lakonono sing temenan, sebab besok kowe bakal mati lan ing donyane wong mati kowe wis ora bisa nyambut gawe maneh. Wis ora perlu mikir apa-apa. Ora butuh kawruh lan kawicaksanan. Mongko mrono kuwi paranmu. Kapinteran uga ora maedhi. Aku iya weruh kanan ing donya sing mangkene. Ing donya kene ora mesti wong sing banter payune kuwi mesti menang balapan. Lan ora mesti wong sing kendel kuwi sing menang perange. Wong wicaksana ora mesti duwe pegawean. Wong pinter ora mesti dadi sugih. Lan wong sing nyambut gawene apik ora mesti oleh pangkat guru. Sebab wong bisa ngalami nasib sial. Mung kowe ora ngerti kapan tekane nasib sial mau. Kaya manuk sing ujug-ujug kena ing jaring utawa iwak sing mlebu ing jala. Kaya mangkono uga kita ujug-ujug ngalami nasib sial ing wektu sing ora kita nyono-nyono. Aku iya weruh conto sing apik bab panganggepe wong ing donya iki tumraping kawicaksanan. Ana kutha cilik sing dienggoni wong mung sethithik. Kutha mau di
luruki perang dening sawijining raja sing gedhe panguasane. Kutha mau banjur dikepung. Arep diserbu serono gempur bentenge. Ing kutha mau ana wong miskin sing wicaksana lan pinter banget. Wong mau sak temene bisa nyelametake kutha kuwi. Nanging ora ana sing duwe pikiran mengkono. Aku sak lawase kandha yen kawicaksanan kuwi luwih becik ketimbang karo karusan. Nanging ora ana wong sing duwe penganggep yen wong miskin mau iya bisa kadunungan kawicaksanan. Lan ora ana wong sing gatekake marang tembunge wong miskin. Luwih becik ngrungokake tembung sareh saka wong wicaksana ketimbang karo tembunge panggedhe gemblung sing soro. Kawicaksanan luwih gedhe paedae ketimbang karo gegaman. Nanging wong ala siji bisa ngrusak pirang-pirang perkara sing becik. Juru khotbah sedoso. Batang laler siji bisa ndadekake lenga wangi sebotol bacin. Mengono uga tindak tanpa budi sing katone sepele bisa gawe kawicaksanan luhur dadi tanpa guna. Wis lumrah yen wong wicaksana tumindak bener lan wong tanpa pikiran tumindak salah. Sanajan wong sing ora kenal wicang yen kepethuk ana ing dalan ngerti. Sebab wong tanpa pikiran mau nyritakake tumindake sing kudu marang anggar wong. Yen kowe didukani panggedhe, aja banjur njaluk metu. Mergo kaluputan sing gedhe pisan bisa diapura anggar kowe tetep sareh. Ing donya kene kowe akeh panindes sing ditindakake dening para panggedhe. Wong tanpa budi diwenehi pangkat lan panguwasa, nanging wong budi luhur dikiwakake. Aku nyipati batur sing padha nunggang jaran lan wong luhur sing padha mlaku kaya batur. Sing sapa gawe jugangan bakal kacemplung dhewe. Sing sapa mbabah tembok dicokot ula. Sing sapa ngeduk watu tangane loro kena watu. Sing sapa nyigar kayu tangane kesusupan. Yen wadongmu kethul kudu kok asah, yen ora panyambut gawimu saya abot. Mulane wong pinter ngerancang dhisik sadurunge nandang kawicaksanan. Kawruh nelukake ula kuwi ora ana gaweane yen ulane wis nyokot dhisik. Apa sing diucapake dening wong wicaksana kuwi njalari dadi kajen. Nanging wong tanpa budi krusak jenenge mergo tembunge dhewe. Wong mau miwiti nglairake tembunge sing ngawur lan mungkasi srana omongan sing tanpa teges lan nyilakani. Wong tanpa pikiran oleh cerita ora dileren-leren. Ora ana wong sing meruh apa sing bakal kelakon. Lan ora ana wong sing bisa kandha apa sing bakal kedadian sawise kita mati. Wong tanpa budi ora ngerti dalane mulih menyang omahe lan situasi kangelane kuwi mung kesel tok. Negara bakal cilaka yen sing dadi ratu isih bocah. Mongko para panggedhene negara gawene mung padha pesta sawengi muput. Nanging bejo negara sing duwe raja wicaksana lan bisa gawe putusan dhewe. Sarta para panggedhene padha mangan lan ngombe sak perlune. Ora padha nganti mendem. Wong sing saka kesete ora gelem dandani payone sing trocok. Wekasane omah mau bakal ambruk. Pesta gawe bungahing ati. Kita lan anggur ngojalake ati. Nanging sakarone entekake duit. Aja ngrasani ala marang Sang Prabu utawa para panggedhe liyane. Sebab bisa uga ana wong sing krungu banjur nglaporake rasanan ala mau.
Guru Khotbah 11. Nglakonana panggawe becik mumpung isih ana wektune. Duitmu tanjakno kanggo dedagangan ing mancanegara supaya ing tembe oleh bathi akeh. Duitmu tanjakno kanggo miwiti nindakake pangudi werna-werna. Sebab kowe ora ngerti apa sing kelakon ing donya kene. Wit bisa rubuh mrana utawa mrene. Nanging sing mesti gluntung ana ing panggonan rubuhe. Yen mendung nemu banyu, mesti ing bumi bakal udan deres. Sing sapa ngenteni angin utawa mangsa sing cocok mesti ora bakal sida nyebar. Mula ora bakal nguduh apa-apa. Kaya umpamane kowe ora ngerti lakune angin utawa ora ngerti dadine urip anyar ana ing wetengan. Mengono uga kowe ora ngerti pakaryane Allah kang nitahake samubaran. Wijimu sebaran ing wayah esok lan ing wayah sore. Mergo kowe ora ngerti apa wiji mau bakal tukul kabeh utawa sebaran sing siji luwih becik ketimbang karo sebaran sing sijine. Becik yen bisa nikmati padanging raina sing mbahake. Saosa panuwun ing ngatasi saben taun sing ditambahake ing umurmu. Piro dawane umurmu? Kowe ora ngerti. Nanging sing mesti pati sing bakal kita alami kuwi luwih suwe. Mongko ana ing kono ora ana sing kita arep. Ngupaya Allah wiwit nalika isih nem. Heh wong nom, nikmatono anggonmu dadi wong nom. Bungao sakjroning kowe isih nom. Turutono kekarepanmu lan apa kepingine atimu lakonono. Anggere kowe tansah eling yen Allah bakal ngadili kowe ing bab sadengah perkara sing kok tindakake. Buangan saubarang sing gawe sedih atimu lan singkirno apa sing bisa njalari kowe nandang lara. Sebab anggonmu dadi wong nom kuwi ora suwe. Juru Khotbah pungkasan bab 12. Sadurunge dadi wong nom, elinga marang kang nitahake kowe. Sadurunge ketekan dina sial lan taun-taun sing njalari kowe muni, aku wegah urip. Ya kuwi samasa padange srengenge, rembulan lan lintang-lintang dadi remeng-remeng kanggo kowe. Lan udane ora terang-terang ing mangsa kuwi tangan sing kanggo ngrekso awakmu bakal buyuten lan sikilmu sing saiki rasa bakal dadi ringkih. Untumu bakal mung kari sawetara. Mula ora bisa kanggo mamah panganmu. Sarta mripatmu wis ora awas kanggo ndeleng. Kupingmu bakal dadi budhek nganti ora krungu ramene swara sing ana ing dalan. Kowe bakal meh ora krungu suarane wong nutu utawa suarane tetabuhan, malah suarane manuk sing padha ngoceh ora bakal bribeni anggonmu turu. Kowe bakal awang-awangen munggah ing panggonan sing dhuwur lan latumu bakal sempoyongan. Rambutmu bakal mutih mabluk lan lakumu bakal karo rambatan. Kowe bakal ora duwe pepinginan apa-apa maneh. Kowe bakal digawa menyang papan pangasuhanmu sing pungkasan lan sedalan-dalan ditangisi. Rantene sloka bakal pedhot, lampune kencana bakal tiba ambyar, lan kendine wadah banyu bakal remuk. Awak kita bakal bali dadi lebune bumi, sarta roh kita bakal bali marang Allah kang maringi marang kita. Tanpa guna samubarang kabeh kuwi tanpa guna. Wose kitab Juru Khotbah. Sarene Juru Khotbah kuwi wong wicaksana, mulane ora leren-leren mulangake kawruh marang bangsane. Panjenengane nyinau bebasan-bebasan pirang-pirang
diteliti kalawan jujur, bener lan ora ne. Juru khotbah mudi nemokake tembung-tembung sing kepenak dirungokake lan apa sing bener, banjur ditulis kanthi jujur. Bebasan anggitane wong wicaksana kuwi padane teken lancip sing dienggo pangon ngengon meduse. Ulang bebasan sing dikrumpakake kuwi awit lan jero lancepe ana ing ati kaya palak pantek sing kukuh anggone dianjingake. Bebasane sing mengkono mau peparinge Allah kang jumeneng pangoning menungso kabeh. Kejaba kuwi, he anakku sing waspada nganggit buku kuwi ora ana enteke lan sinau akeh kuwi ngeselake awak. Ringese apa sing kok rungu kabeh mau mung sak perkara. Ya kuwi ngabekti marang Allah lan lakonono dawuhe. Sebab kuwi maksude anggonmu dititahake. Gusti Allah bakal ngadili sakabeh penggawe kita. Iya sing becik utawa ala malah sing samar pisan.